nggih matur sembahun Bapak Haji sekalian Ibu sampun pareng timbali dalam sarenca Lenggono kata kelepat ingkang boten peranane penggali panjenengan sepeda malih dhuwur lumutring sampun Bapak Somo ngombe kopi lagi rasane kok pahit mangan wit lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane ora duwe jiwaku mbok iya sampun nasu kape iso rasaku tuh nganggo maju eman paras aku tapi tok karo atimu yo mas rungokno kembang